Terima kasih, terimalah persembahan dari kami teman-teman Anaja. Kita haturkan satu syair pembuka buat panjenengan semuanya bersama Anaja Indonesia juga TR Audio RG Sound System. Katur dumateng panjenengan semuanya. So, I'm not the one.
Sugani jalan ingkang teng wingking saged merapat teng ajengipun panggung. Nggih, sing teng ajeng rada maju mboten napa-napa lho, Mbak. Mesake ale macak kawit bareng asar kok. Nek kepetengan mesake.
Oke, yang jelas kami dari teman-teman Anaja mengucapkan selamat malam buat panjenengan semuanya yang hadir di sini majelis, di sini tempat Pondok Pesantren Sobirul Iman. Insyaallah kita semuanya akan menyenandungkan syair-syair selawat bersama teman-teman Anaja Terenggalek buat panjenengan sedoyo. Ugi derek anyang goyong hajatipun saking Pondok Pesantren Sobirul Iman, yaitu haflah akhirusanah dan penutupan rutinan manakib dan istihosah. Juga semoga benar-benar menjadi keberkahan buat kita semuanya. Juga nanti akan diisi acara yang inti, yaitu adalah pengajian utawi pengaosan dening panjenenganipun Gus Muhammad Salsaladin ingkang micil saking Pondok Pesantren Al Anwar Ngadirenggo Mogalan Trenggalek. Insyaallah sak mangke derek kulolan panjenengan sedaya ngaji sesarengan kalian panjenenganipun. Ugi wonten bintang tamunipun sing nggih yanteng nika Gus Aida Rofik, insyaallah mangke tetes bintang tamu di malam hari ini buat kita semuanya nggih. Yang jelas kami ucapkan selamat datang buat seluruh tamu undangan, juga untuk seluruh jamaah yang hadir segera mencari tempat yang menggah panjenengan sekeco, menggah panjenengan nyaman. Kita solawatan bareng-bareng, kita ngaji sareng-sareng. Nggih punika mengharapkan yang pertama adalah syafaatnya beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga menambah ilmu kita semuanya di majelis ini. Insyaallah semoga juga Gusti Allah meridhoi acara yang diselenggarakan oleh Pondok Pesantren Sobirul Iman, kita semuanya mendapatkan berkah. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Juga acara yang diselenggarakan di malam hari ini juga didukung teman-teman dari Bolo Karang Taruna Karya Budaya Dusun Pagutan. Diucapkan terima kasih buat teman-teman dari Karang Taruna, luar biasa. Semoga juga menjadi keberkahan buat kita semuanya. Haflah akhirusanah niku mau jare ature lek dawe Gus Hasan Atib Ali, niku bersenang-senang. Jadi kita semuanya adalah bersenang-senang, ibu-ibu nggih. Senang apa susah niki? Senang alhamdulillahirabbil alamin nggih. Selawatan bareng-bareng ibu-ibu nggih. Alhamdulillah, yang jelas kami dari teman-teman Anaja Trenggalek di malam hari ini untuk menghibur panjenengan semuanya, menjadi jalaran panjenengan sedaya angsalipun cinta rindu kepada beliau. Sosok yang sangat kita cintai adalah beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga perkumpulan kita di malam hari ini benar-benar derek sunahipun saking beliau, kita semuanya berhak mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Yuk kita lanjut lantunan-lantunan syair solawat bersama Anaja Terenggalek, Anaja Indonesia, juga masih bersama TR Profesional Audio, juga RG Profesional Sound System, juga TR Lighting. Ucapkan terima kasih kru sambatan juga luar biasa. Yuk persembahan lagu yang selanjutnya, lagu yang kedua buat panjenengan semuanya bersama Anaja Indonesia. Thank you.
Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa ashabi. Saja iku ndak semuanget to, Ibu. Ah, nggih. Dari ngopi. Nggih to. Heeh. Pangapunten, Gus. Kula malih jemeneng nyawang sing buri dhewe. Bingung kula. Pangapunten. Pangapunten, Bu Nyai. Ah, nggih. Sholli ala Nabi Muhammad. Masya Allah, luar biasa. Warga Pagutan leres Ibu nggih. Pagutan nggih, Pagutan Tamban Pakel Tulungagung. Alhamdulillahirabbil alamin, luar biasa. Sakniki kula sumerap Ibu. Sing rodok ngantuk barang kula nggih sumerap teng wingking mriku. Sing jelas panjenengan luar biasa, insyaallah lumampah panjenengan sedaya saking dalem. Iku majelis punika insyaallah kacatet dados amal kesaenanipun panjenengan sami. Amin. Amin ya robbal alamin. Nggih, niki wau sing niatipun dilok pengajian karo dilok selawatan wonten Ibu. Wonten. Oh, niku sing repot. Aja wonten, tapi nderek pengajian, nderek selawatan. Nggih, sing niatin dilok dirubah Bapak Ibu nggih. Nggih, dirubah derek pengajian kalian derek solawatan, tapi lek ngaji mungkin bener-bener ngaji. Lek solawatan panjenengan yojo mentil mawon derek solawatan. Wong ngablak mawon jari ini yang asal ganjaran kok. Nggih Ibu nggih, ngablak mawon asal ganjaran. Lek saja iloro untu mungkin tangane mawon ubah-ubah. Nah nggih, tapi niku mungkin kok tangane niku keju deklek mawon. Nah gitu. Lelek niku mangke pun telas mboten enten sedanten dibatin. Mboten napa-napa. Nggih. Enten request Ibu, kin sampean semangat ngoten lho maksud kula. Mbak E ada request Wali Songo sing pundi sing niku wau. Oh. Oke, siap insyaallah Wali Songo. Niki wau jarene Gus Adib. Niku haflah niku sing penting seneng-seneng. Nggih ngoten. Dadi seneng-seneng jenengan mangkelane niki wau dereng sedanten. Ganteng-ganteng ada Gus Nanda, ada Gus Hari, juga ada cantik-cantiknya yang dibawa dari teman-teman Anaja Terenggalek Kampak. Juga ucapkan banyak terima kasih yang belum mengenal dari teman-teman Anaja. Kami dari salah satu di Kecamatan Terenggalek, Ningsor Gunung Ibu. Panggone sak koncoi Ningsor Gunung, rodok mepet guwo. Jadi niki wau luar biasa, satu kehormatan yang jelas kami ucapkan untuk pondok pesantren Sobirul Iman nggih pangapunten. Sobirul Iman yang jelas satu kehormatan bagi teman-teman Anaja dapat diundang resmi untuk memeriahkan acara yang diselenggarakan pondok pesantren yaitu Haflah Akhirus Sanah dan penutupan rutinan manakib istighosah. Semoga benar-benar menjadi keberkahan. Kami dari lereng gunung yang ada di Kecamatan Kampak, tepatnya di Desa Senden. Insyaallah malam hari ini kita bahagia bareng-bareng Bapak Ibu nggih. Oke, siap. Ada satu request buat panjenengan semuanya, semoga menambah satu kebahagiaan kita semuanya, menambah rasa cinta kita sedoyo. Piye bahasane? Ngapunten, Bu. Bahasane malih rong bahasa, bahasa Jawa karo bahasa nasional. Dadi lek sampean lokne beh bahasane murat-marit, cati wong Kampak ya wis bene, ndak apa-apa. Sing penting panjenengan ngerti, panjenengan bahagia, Bu, nggih. Yeah. Yuk kita haturkan buat panjenengan sedaya bareng konco-konco Anaja juga TR Audio, RG Sound System juga kru sambatan. Ini kru sambatan luar biasa. Alhamdulillah, terima kasih. Yuk semoga konco-konco Anaja ada Taman Juruk dulu ya. Oke, kami mempunyai aransemen lagu Jawa yang sangat luar biasa. Mungkin panjenengan sedaya dereng nate midangetaken Taman Juruk versi solawat. Kita haturkan buat panjenengan sedaya Taman Juruk versi Anaja Indonesia buat panjenengan sedaya semoga. Umat Islam, ayo berjuang. Berjuang ikut, akan jalan.
TR Audio, RG Sound System, juga TR Lighting. Diucapkan terima kasih, luar biasa, alhamdulillah. Diucapkan selamat datang, katur sugeng rawuh, dumateng sedayanipun jamaah, ingkang nembe kemawon rawuh, sugeng pinarak dumateng panjenengan sami. Juga yang baru datang dari teman-teman pemuda pecinta solawat yang mengibarkan bendera, kami ucapkan selamat malam, luar biasa. Nggih, alhamdulillah, yang jelas malam hari ini penuh dengan kebahagiaan kita semuanya, panjenengan sedaya rawuh wonten ing majelis punika. Mugi-mugi angsal berkahipun saking acara yang diselenggarakan oleh Pondok Pesantren Sobirul Iman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, monggo Ibu rada merapat mawon teng ajeng. Heeh, karo mangku putrane, karo gendong putrane, alhamdulillah luar biasa. Niki sing teng ajeng-ajeng ibu-ibu kabeh. Niki wau karo pake napa mboten, Bu? Mboten. Loh niki bahaya iki. Gek pake teng pundi, Bu? Lah, pake teng pundi? Teng wingking. Teng wingking iki. Penak ning buri sih jare. Oh, penak ning buri. Heeh. Sing sebagian jarene mboten, Mas Nanda. Oh, ngoten. Heeh. Niki tanda tanya lho, berarti ibu-ibu mriki rada ikhlasan lho, Mas Nanda. Oh, ngono. Nggih. Rada ikhlasan wis, Bu, sampeyan pengajian ae aku tak ning omah. Ngono to. Tapi mboten to. Pake teng wingking, Bu, nggih. Alhamdulillah. Aman awur cah nom-nom gen padha nom. Heeh, gen padha-padha nom. Lek ibu-ibuke niku teng anjing, Mas Nanda. Alhamdulillah. Eno to iki sing gedunge krem-krem iki ketoke anyar sih. Anyar to. Heeh. Budal rene arek. Nggih to, Mbak. Kudunge anyar to. Weh. Tas online diingini aneh ya, nembe dugi sonten wau. Kurirnya ya wis paham sih, iki ning haflah iki to. Ning haflah di Pondok Pesantren Sobirul Iman, peh wates niki. Lumayan kurir rada luwame riwat kene jang. Jungi ngeterne kudunge mbak-mbak iki lho, Mas Nanda. Iya, masyaallah. Tapi ya karo selawatan aja nggih status tok ae lho, Mbak. Oke, kita selawatan bersama-sama teman-teman anak aja untuk kebahagiaan kita semuanya. Wis toh, lalekno sing saja pacare niki wau kok ning omah ngeceti koncone liya, ya wis dijarne wae. Niki awak dhewe selawatan insyaallah niku sing tas putus cinta, sing pacare niki wau ndak nderek mriki insyaallah mungkin digantikan dengan yang lebih baik. Amin. Sing godhonge coklat amine jeru dilokane tas putus sih. Insya Allah pun toh mboten usah mikir utang. Utangi sampean mesti tanggung Gusti Allah. Mengke lek lunas duka mboten, lek lunas apa sing arep lunasi. Sing jelas disukani jalan keluar untuk hutangipun panjenengan. Ingkang gadhah hajat-hajatipun panjenengan mugi-mugi dalu punika lantaran ikhlasipun penggalih, ikhlasipun ati panjenengan sedaya insya Allah wonten ing ngarsani Gusti Allah mangke dipun sekecakaken usahanipun panjenengan. Napa mawon niat hajatipun panjenengan sedaya insya Allah dipun kabulaken. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Yuk Mas Nanda kita lanjut. Ada ya. Ning Caca yang belum bernyanyi ya ta? Sudah tadi. Oh, sudah. All 2. Oh, all 2. Oh iya. Oh ngono to. Sumuk to nduk sampean, Dok? Iya, sumuk banget. Soalnya pripun? Kipasnya dimek Mbak Tiara saja. Oh, dimek Mbak Tiara. Dimek. Ya wis. Ra apa-apa. Iya, sebelumnya tapi saya ucapkan selamat malam, okay. Kagem. Ngendi iki jenenge? Iki Tamban, Pagutan Tamban, Dok. Oh iya. Pagutan Tamban Pakel Tulungagung. Iya, saya ucapkan selamat malam dan selamat datang. Selamat malam, selamat datang. Ajake mbake sing anu sing arep ki jan ayu-ayu lho, Sen. Iya, no. Iki mang pasti itu, iki mang ngene. Cawak merdo nisih ngling-lingi aku ngono. Oh ngono. Oh ngono ya, ya wis. Tapi ngati-ati, Bu. Ada di sini perlu dikeluh cara bahasa sapi kula iki keluh nika ada satu teman anak cerah dok galak. Loh, this is Kifli. Oke. Yuk kita lanjut Mas Nanda ya. Oke. Tadi ada satu permintaan lagu selawat, permintaan lagu selawat mungkin juga yang lagi-lagi viral, lagi-lagi tren, lagi-lagi tren. Kali ini. Oke, siap. Wali Songo ya. Wali Songo. Oke. Kita haturkan buat panjenengan semuanya. Siap. Sambil menunggu kedatangan dari beliau Gus Muhammad
Saladin. Juga bintang tamu di malam hari ini ada Gus Aidar Rofik. Insya Allah akan merapat, akan datang untuk panjenengan semuanya. Kita haturkan satu sair request panjenengan sedoyo bersama Anaja Indonesia juga Nanda. Misbah buat panjenengan semuanya. Sunan Muri yang putra di sini, Sunan Kudus getih toleransi, Sunan Gunung jati politik. Oh,
Panjenengan semuanya, panjenengan sedoyo masih ada yang masih baru mendengarkan sair solawat yang seperti ini. Iki solawatan kok pargoe, iki solawatan kok dici, iki solawatan kok ngeregi, pangapunten Bapak Ibu. Memang aransemen yang dikarang dari teman-teman Anaja seperti ini, karena bukan seperti di Tamban. Nah, sebagian seperti di Pagutan, Tamban, Pakel, Tulungagung. Lek mriki kinten mawon, solawatan ingkang kados biasane pun ngoten niko panjenengan sampun remen. Tapi lek tenggen kulo, teng wilayah Kampak, dan niku lek solawatan namung biasa-biasa mawon, boten mengaitkan gending Jawi, boten mengaitkan nada-nada rock dan sebagainya. Dan niku jari ini lek bahasane kono, beh, marak ning ngantuk. Ngoten, dadosipun kanca-kancaan aja merangkai musik yang seperti ini untuk menciptakan, untuk membangun suasana baru, untuk juga meraih para pecinta Nabi, para pecinta solawat, semoga semakin cinta mengenal solawat dengan lebih baik, mengenal solawat dengan lebih dalam. Sak punika dalu, kahaturaken ngarsa panjenengan sedaya. Harapan dari teman-teman Anaja adalah semoga panjenengan semuanya bahagia, panjenengan sedaya lantunan sair solawat yang kita haturkan, yang kita utarakan buat panjenengan semuanya, dapat menambah rasa cinta kita semuanya, dapat menumbuhkan bungahipun kulolan panjenengan sedaya, sehingga numbuhaken rasa tresna mahabbah kulolan panjenengan sami dumateng beliau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Juga harapan kita semuanya, harapan dari pondok pesantren Sobirul Iman adalah semoga pondok pesantren yang kita semuanya miliki, pondok pesantren yang sangat kita banggakan ini selalu dan selalu terjaga. Jadi terjaganya pondok pesantren adalah dari panjenengan semuanya. Jadi panjenengan sedaya kedahipun dukung apapun yang diselenggarakan, apapun yang diadakan dari pondok pesantren. Semoga panjenengan sedaya semuanya di malam hari ini menjadi jalaran panjenengan sedaya cinta, panjenengan sedaya kompak untuk mendukung dari penyebaran agama terutama di pondok pesantren Sobirul Iman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Juga insyaallah kita berdoa bersama walaupun acara di malam hari ini belum selesai. Semoga kita juga berdoa di acara lain, di acara yang akan datang nanti pondok pesantren Sobirul Iman juga Bolo Karang Taruna Karya Budaya Dusun Pagutan dapat menyelenggarakan acara yang lebih besar lagi. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mungkin bisa mendatangkan bintang tamu yang panjenengan sukai insyaallah. Jadi itu semua bisa terjadi kalau panjenengan semuanya mendukung penuh yang acara demi acara yang diselenggarakan oleh Sobirul Iman. Semoga panjenengan semuanya khususnya untuk seluruh warga masyarakat Pagutan, Tamban, Pakel, Tulungagung, semoga panjenengan semuanya kompak selalu. Amin. Amin ya rabbal alamin. Juga luar biasa ini dari syuting disiarkan langsung omong-omong dokumentasi enggak Mas? Langsung nggih. Channelnya di apa?
Oh, channelnya Pondok Sobirul Iman. Oh, oke. Mungkin dari keluarga ataupun kerabat dekat panjenengan sedaya ingkang wonten dalem boten saged nderek, boten saged nderek rawuh wonten ing majelis punika, panjenengan saged ngabarne, panjenengan saged ngumumne piye basa niki. Pokoke nggih niku ngaturne dumateng sederek-sederekipun panjenengan saged nderek ngaji, nderek selawatan di channelnya Pondok Pesantren Sobirul Sobirul Iman. Nggih, kita senandungkan syair-syair selawat malih, kita haturkan lantunan syair selawat buat panjenengan semuanya menemani malam panjenengan sami kalian kerantos panjenenganipun Gus Muhammad Salsaladin ingkang bijil saking Pondok Pesantren Al Anwar Ngadirenggo Pogalan Trenggalek, insyaallah makin juga didampingi oleh beliau dari bintang tamu kita semuanya dari Gus Aida Rofik. Nggih, semoga Gus Hari, kita haturkan yang spesial Gus Hari. Nggih, Pak MC. Nggih. Yang spesial sekali kan spesial buat tamu undangan, nggih. Tamu undangan seluruh jamaah. Jamaah Pondok Pesantren. Yang paling penting adalah Sobirul seluruh Iman, betul, seluruh keluarga besar dari Pondok Pesantren Sobirul Iman yang di malam hari ini menyelenggarakan sebuah haflah akhir sana. Semoga tujuannya adalah membuat bahagia kita semuanya, ya. Siap. Oh, juga menyongsong ini akan datangnya bulan Ramadan juga, ya. Benar kan? Sekali. Benar sekali. Oke, yuk Gus Hari kita haturkan yang spesial buat panjenengan semuanya dengan nada cengkoknya Gus Hari yang sangat luar biasa. Memang satu-satunya yang bercengkok beda di Trenggalek ada Mas Hari. Cengkoknya apa? Cengkoknya kan dangdut, Berarti niki kolaborasi antara dangdut dan solawat. Dangdut dan solawat. Iya, benar sekali. Oh, luar biasa. Yuk kita haturkan buat panjenengan sedoyo bersama TR Audio juga RG Sound System juga kru-kru yang mendukung di acara di malam hari ini bersama Anaja Indonesia ada Mas Hari buat panjenengan semuanya. Semoga. Indonesia, Sallu ala Nabi Muhammad.
ada Gus Hari yang luar biasa. Terima kasih kami ucapkan untuk Gus Hari, iya dah? Iya saya. Alhamdulillah luar biasa. Ini tadi belum dicek ya. Apanya? Penontonnya segini banyak, jamaahnya. Luar biasa. Kita memang, cek dulu ya. Iya oke. Shalawat kepada Nabi Muhammad. Muhammad. Allahumma shalawat. Saja, kok kurang kompak toh ya, Mas Hari ya? Sekali. Berarti kurang ya? Kurang. Mungkin sekali lagi Mas Hari. Shalawat Nabi Muhammad. Muhammad. Allah, luar biasa yang belakang ya. Luar biasa operator. Oke, alhamdulillah luar biasa. Panjenengan semuanya berkumpul di sini tempat yang sangat insyaallah Tuhan meridhoi kita semuanya Mas Hari ya. Insyaallah malam hari ini penuh barokah. Amin. Amin amin ya rabbi ta. Bahasa kok enek blog iki kok nomor. Wis magrib. Cek cek. Apa ki mau? Heeh, ya yes, memang kerjaane anu iki ya beliau. Kerjaane nopo? Cah abang. Cah abang. Cah abang. Okay. Suka menyabotase suara orang lain. Bisa menyabotase suara orang lain. Mungkin ada yang ingin mencoba dari si kakek merahnya Anaja bisa. Ini yang suaranya biasa-biasa saja menjadi lebih bagus. Luar biasa. Yang suaranya bisa tidak bagus insya Allah tambah menjadi bagus. Tak kira tambah buruk. Okay. Ada yang mau mencoba dari mungkin dari mbak-mbaknya? Bisa mungkin dari dicoba. Kerudung yang berseragam kayaknya aneh. Gue biasanya catiung gue cah abang kaya pantes penak bisa dicoba. Bisa dicoba. Iya, ibu-ibu kayaknya anu apa jenengnya? Jamaah sholawat juga. Jamaah sholawat iya toh? Jamaah sholawat juga toh? Nggih. Nggih ya. Alhamdulillah. Nggih. Juga kami ucapkan selamat malam. Kami ucapkan sugeng dalu dumateng sedayanipun sedayanipun grup selawat ingkang wonten tlatah mriki, tlatah Pagutan tambahan Pakel Tulungagung. Salam hormat, salam takdim dari teman-teman Anaja buat panjenengan semuanya. Mungkin di sini ada yang anggota selawat mungkin bisa gabung dengan teman-teman Anaja merapat di sini tempat insyaallah. Kami dari teman-teman Anaja sangat-sangat membuka buat seluruh teman-teman pecinta Nabi, seluruh teman-teman grup solawat yang ada di Pagutan Tambahan Pakel Tulungagung. Oke, mungkin ada request lagi ibu, mbaknya, alam, anak soleh. Oke, siap. Anak soleh nanti akan kita berikan buat panjenengan semuanya. Akan kita haturkan buat panjenengan sedoyo. Yang jelas kita harus mengenal. Ibu panjenengan pamundutane requestnya adalah alamat anak soleh bapak ibu ge. Oke. Lek panjenengan pamundutane niku berarti niki sing gadhahi putra sing gadhahi putri di pondok ning pondok pesantren Sobirul Iman gen dadi anak sing solih, gen dadi anak sing solihah. Siap ibu? Oke, siap. Akan kita tampung, nanti akan kita kasih buat panjenengan semuanya. Iki dituiku-iku ora? Heeh. Dika isin apa mboten ibu? Dika iku-iku-iku sing panjang apa mboten? Jarene iya. Siap. Siap. Dikasih Mas Nanda ya? Siap. Oke, kita kasih buat panjenengan semuanya. Bersama teman-teman Anaja juga masih didukung penuh dengan TR Audio, RG Sound System, juga kru yang mendukung acara di malam hari ini, juga Mas juga ada TR Lighting, diucapkan terima kasih. Kita persembahkan buat panjenengan semuanya satu request masuk dari panjenengan sedaya alamat anak soleh bersama anak jalan Indonesia juga Mas Anda misbah buat panjenengan sedaya. Bye.
So, bareng-bareng aja dulu saya juga ya. Arto! Alamat TA.
Anaja Indonesia. Anaja Indonesia. Luar biasa. Luar biasa. Ya nek turahannya berapa Mas Nanda? Ora. Oh ya wes. Biasanya nek turahannya tak takoknya dhisik. Engko ki nek turahane. Nggih, satu sair request panjenengan semuanya alamat anak soleh plus iku yang panjang kita aturkan bersama teman-teman Anaja di malam hari ini di Pondok Pesantren Sobirul Iman. Okay, alhamdulillah semoga menjadi satu buah pengingat, satu buah coro bahasane kula ling tinilingan bareng kanca-kanca Anaja juga sair selawat ingkang sak kanca aturaken agem panjenengan sedaya tetesaken tambahipun pengenget kula lan panjenengan sedaya dene kula lan panjenengan sami gadahi putra gadahi putri harapanipun inggih punika tetes putra tawipun putri ingkang solih jeung juga solihah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih, memang harapan itu adalah yang terpenting dikenalkan dengan agama. Wah, bahaya iki lek kula matur bangsa agama niki disiki Gus Saladin. Heeh, di sini Guse nggih, ndak pareng repot iki. Hai nggih. Iki sakpunika berarti adicara inti wonten ing kalau dengen dalu punika bidaleman kok bidaleman nggih Pondok Pesantren Sobirul Iman nggih punika wekdalipun nggih punika pengawasan dening panjenenganipun Gus Muhammad Salsaladin ingkang micil saking Pondok Pesantren Al Anwar Katirenggo Pogalan Trenggalek sakpunika Mahalul Qiyam ya. Mahalul Qiyam iki pangapunten dipun ralat niki wau aturipun nggih punika sambutan panitia rumiyin saderengipun nggih punika adicara inti inggih punika maito hasanah ini panjenenganipun Gus Asal Saladin nggih dumateng salah setunggal perwakilan dari panitia wedal sasana palenggahan kahaturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Para alim, para ulama, para kiai ingkang sedayanipun dengan tansah kula hormati, wabillah khusus panjenenganipun Al-Mukarram Gus Saladin saking Trenggalek bagi panjenenganipun ingkang tansah kula mulyakaken Ibu Nyai bagi panjenenganipun Gus Atib Ali Sofyan bagi sedaya keluarga besar saking Pondok Pesantren Sobrul Iman ingkang tansah kula mulyakaken kadung disyukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Tidak berapa yang kesempatan untuk tadi menikah kalau panjenengan sedaya sakit makempal wadah menikah majelis hingga menikah di peringatan haflah akhirusanah sekaligus penutupan jami'iyah manakib soho istighusah malam sewelas kanti keadaan sehat walafiah mbetul wadah aral setunggal penopo amin ya rabbal alamin. Selawat serta salam Allah mungkin tanpa tetap katur akan wadun arsa dalam jujuan kita wajah Nabi Besar Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mungkin mawon kita sedoyo dipun akoni tetes umatipun
sehingga kita sedaya tansah pikantuk syafaatipun wiwit ing donya menika ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang tansah kula hormati, lajeng kanthi kemawon kanthi singkat ing mriki kawula menangka wakil saking sedaya kanca panitia ugi sekaligus wakil saking keluarga besar Pondok Pesantren Sabrul Iman seminatan sangat teraken ahlan wa sahlan bihuturikum sugeng rawuh mugi-mugi atas daya rawuh panjenengan sedaya mugi-mugi tansah mbeta keberkahan wiwit ing donya menika ngantos benya wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Ugi salajengipun kawula ing mriki minangka wakil saking sedaya kanca panitia ugi sekaligus wakil saking sedaya keluarga besar Pondok Pesantren Sabrul Iman ngaturaken agungipun pangapunten ingkang saagung-agungipun ambok bilih anggenipun nampi atas daya rawuh panjenengan sedaya kirang resmaken dhateng manah panjenengan sedaya pramila kawula sak kanca tansah nyuwunaken agungipun pangapunten ingkang saagung-agungipun ugi salajengipun kawula sakonco ngaturaken matur suwun sanget khususipun dumateng sedaya jajaran wabil khusus saking sedaya masyarakat dusun Pagutan ugi sedaya para relawan ugi sedaya para kanca-kanca ingkang sampun nyengkuyung kegiatan wontenipun Pondok Pesantren Sabrul Iman baik niku kegiatan saking segenapa kemawon khususipun ing wadal dalu punika mugi-mugi atas sedaya pembiyantu saking panjenengan sedaya dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala dipun dadosaken amal kasenan panjenengan sedaya ingkang benjang saged kapetik wonten ing yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak para ibu ingkang tansah kula hormati kintenipun saking kawula mbak bilih wonten kalepatanipun kawula tansah nyuwun agungipun pangapunten niki mangke kasuwun saking panjenengan sedaya dipun midhangetaken ngaos nggih menika nderek dawuh-dawuh saking panjenenganipun Gusti Saladin ngantos sak cekapipun saking kawula akhiri cekap semanten dina shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kahaturaken matur sembah nuwun dumateng perwakilan dari panitia. Sampunika dumawit acara inti nggih punika pengawasan dening panjenenganipun Agus Muhammad Salsaladin kahaturaken sasana palenggahan sumangga. طلع البدر علينا بوسليات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله إذا
Muhammad. Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabih. Alhamdulillah rabbil alamin. Pangapunten pangapunten niki bawa susulan saking panitia dumateng panjenenganipun Gus Muhammad Hasan Atib Ali Sofyan kasuwun kapureh matur sekedhik damel kulolan panjenengan sedaya wonten ing sasana palenggahan punika jumateng panjenenganipun Gus Muhammad Hasan Atib Ali Sofyan wedal sasana palenggahan kahaturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wala umurid dunya wadin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyana Muhammadin. Rabbi shahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratul Mukhtaromin, para alim, para ulama, para kiai, ibu nyai, para sesepuh, tini sepuh, hadratul kiramah, jemaah panjenenganipun, ibu kaula, ibu nyai Umi Zubaidah, pengasuh pondok pesantren Sobirul Iman, lan kula takdimi dumateng panjenenganipun Agus Muhammad Sasaladin, pengasuh majelis Futuhul Qalbi saking Trenggalek. Beliau niku rumiyin kakak kelas kula. Kakak kelas kula alhamdulillah sampai niki kula lan kalian Gus Saladin tasik dipun panggihaken malih. Lek masalah bagusnya nggih undha-undhi lah kalih kula beliau niku. Ya mek kaceke beliau niku pun pajeng ngoten mawon. Nggih asine nggih nggih undha-undhi lah nggih sami mawon mek kaceke pun pajeng kula dereng ngoten mawon. Lan nggih kula hormati ugi dumateng panjenenganipun Mas Aida Rofiq. Niki lek bahasanipun artis Trenggalek. Beliau niki nggih lek masalah bagusnya nggih tasik undha-undhi kalih kula. Nggih padha-padha dereng payune. Nggih to Mas. Lah, monggo ibu-ibu sing napa gadah napa ngoten mungkin tak sakit melobi kau lo aman buatan dados calo kulo, gih tapi yoning pantesing ngoten mawon. Lan kulo hormati ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Tamban lan sedaya perangkat-perangkatipun. Nggih keranten panggene mboten cekap nggih didusel ning teng wingking nika. Ya mbok menawa sok-sok ditambahi lemah apa piye ben luwih amba kan mboten ngertos. Amin mboten. Panggone teng ratan ngeten iki semangati panjenengan nggone ning tegalane wong ngoten nika. Nggih sapa ngertos mbuh sok kapan ya ditambah-tambah apa piye ngoten Mbah Lurah. Ngapunten ngapunten di gua kok tamben malah bar kula mengke. Nggih kula hormati ugi dumateng bolo-bolo grup Solawat An-Naja Indonesia ingkang sampun menghibur kula lan panjenengan sedaya ing dalu punika. Terhibur napa mboten? Sampai joget-joget sampai lali utangi. Lah niku alhamdulillah kita sedaya tasik dipun paringi nikmat makempal ing punika majelis. Majelis ingkang fa insyaallah barokah. Majelis ingkang fa insyaallah manfaat dhateng kula lan panjenengan sedaya.
Dan solawat uga salam mugi tetap kak unjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedoyo teng mriki dipun akeni dados umatipun benjang angsal syafaatipun ing yaumil kiamah. Amin amin ya robbal alamin. Nggih kula teng mriki perwakilan saking sedoyo panitia, saking sedoyo keluarga besar pondok pesantren Shobirul Iman, ngaturaken ahlan wa sahlan bi hudurikum dumateng panjenengan sedoyo. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedoyo teng mriki griya dugi mriki dipun catet kalian Allah amal ingkang dipun ridho ingkang Allah Subhanahu wa taala, lan wangsul ilang kabeh masalah-masalahipun, wangsul saking mriki dipun gampilaken sedaya urusanipun. Amin amin ya robbal alamin. Lan nggih matur suwun sanget dumateng para bolo-bolo Karang Taruna Karya Budaya Dusun Pagutan yang luar biasa bisa memeriahkan, bisa menyengkuyung acara pada malam hari ini, sehingga acara pada malam hari ini bisa lancar boten wonten halangan setunggal punopo. Lan matur suwun alih dumateng para kanca-kanca kru sambatan sedaya mawon ingkang nyekuyung acara dalu punika. Kula perwakilan saking keluarga besar pondok pesantren Shobirul Iman nggih mugi-mugi anggenipun jenengan sedaya sampun relakaken wekdalipun, relakaken tenaganipun, pikiranipun, mugi-mugi kalian Allah Subhanahu wa taala dipun catet amal ingkang sae, mugi-mugi dipun mugi-mugi dipun bales sak kata-katahipun kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan kula teng mriki perwakilan saking keluarga besar pondok pesantren Shobirul Iman ngampunten sangat mbok bilih anggenipun ngrawuhaken panjenengan sedaya ing punika majelis niki kathah kekirangan, kathah kekhilafan dalam segi kemawon ing manahipun panjenengan sedaya. Kula ingkang mewakili nyuwun ngapunten saageng-agengipun nggih. Iki mengki acara ini pun langsung pengawasan. Niki mengki kula suwun nggih kondusif dimiringne tenanan krana nikmat kita sedaya sakit hadir ing dalu punika. Niku kok mek mboten sekedar alhamdulillah alhamdulillah tok, niku namine tahmid. Tapi cara kita mensyukuri nikmat niku adalah memaksimalkan apapun itu nikmat-nikmat Allah yang dipun paring niku lan panjenengan sedaya dengan semaksimal mungkin. Dan dalu punika kula lan panjenengan sedaya saged makempal ing punika majelis niki adalah sebuah nikmat sing boten sedaya tiyang niku saged angsal. Nggih, dadose niku mangke napa pengaosan saking Gus Aladin punika nggih jenengan maksimalaken, jenengan wancine ngaos nggih ngaos, wancine guyonan nggih guyonan, wancine selawatan nggih selawatan, ngoten nggih. Ora usah ninggoli bokongi ngarepe, rasa utek-utek sikil, dadine lek apa jenenge serasan jarak iki kancane. Ojo dadi setan ngono. Nggih. Kancane meneng-meneng rungane pengajian dilikitik, ditutuk sirahe. Lah ampun ngoten, penting nggih dimaksimalkan sing teng wingking-wingking nika nggih ngatos-ngatos. Mbok menawa anak kluker-kluker apa ngoten. Niku nggih Tegalan soalé niku nggihan. Niku. Nggih cekap kula ya cekak sementen saking kula mbok bilih wonten kelawan kekirangan nyuwun ampunten. Wa'afu'minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampeniko lumawet ati coro inti inggih punika pengawasan dining panjenenganipun Gus Gantengipun Terenggalek, Gus Mudanyanipun Terenggalek, dumateng panjenenganipun Gus Muhammad Salsaladin Wedal saha panggenan kahaturaken sumangga. Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi faddalana bi syahri Sya'ban. Wa walladhi istafa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Al-Mujtaba Al-Muayyad. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala man bihi turja syafa'atah yaumal ma'ab. Ashhadu an la ilaha illallah rabbul ibad wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila sa'iril ajbi wal arab. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadrotal mukarrom wal muhtaromin bro alim ulama wabil khusus dumateng sik lali aku mang tak delok sik ya. Wabil khusus dumateng ibu nyai Umi Zubaidah, beliau pengasuh pondok pesantren Sobirul Iman. Engkang kita hormati Gus Gandenge Sobirul Iman, ganteng orang payu tapi. Lah. Gus Hasan Adib, muga-muga oleh Allah dipun paringi ridhonipun Allah, Allahumma. Muga-muga sesuk esuk lek raudan rabi, Allahumma. Muga-muga ndang enek sing kapusan, Allahumma. Ya sewu Gus. Ya Allah, alhamdulillah. Ingkang dalem hormati, ingkang kita sedaya hormati, Bapak Kepala Desa Desa Tamban dan ugi perangkatipun. Ingkang kita hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Pakel. Ingkang kita hormati Bolo-bolo Karang Taruna Karya Budaya Dusun Pagutan. Pagutan apa Pangutan begini? Pagutan. Okay. Dan juga tidak lupa kepada keluarga besar Pondok Pesantren Sobirul Iman, yang semoga oleh Allah keluarga besar Sobirul Iman menika angsal ridhonipun Allah fid dini wa dunya hatal akhirah, Allahumma. Amin. Dan tidak lupa kepada konco-konco Anaja dari Kabupaten Trenggalek, ada vokalnya Mas Misbah. Wah, Mas Misbah niki sering derek rutinan dalam setiap malam minggu niku. Niki mungkin nyanyi rungkat Mas Misbah niku nggih. Siap ora nyanyi rungkat nggih? Sampan roh ora rungkat ijane. Roh ora? Semerep nggih. Lek cah nom-nomi roh, kira-kira lek mak-mak ndak roh. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan mboten kesupen kanca kula saudara Aidar. Aidar Rofik niki termasuk niki selebgrame Trenggalek, niki sering nderekaken kula teng bunti-bunti, alhamdulillah. Niki ya dereng nikah, Bu. Jenengan lek duwe mantu elek-elekan wonten jenengan tawakne. Niki saged liwat sinten? Gus Adib. Mantu kok elek-elekan, mantu ayu ya ya. Ya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Salawat beserta salam semoga tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Engkang nopo Kanjeng Nabi niku Nabi akhir zaman. Engkang nopo Kanjeng Nabi niku membawa umatnya dari zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, yakni ad-dinul Islam kados zaman menika. Engkang nopo Kanjeng Nabi niku uswatun hasanah. Uswatun hasanah niku tuntunanipun para umat kabeh. Ingkang nopo Kanjeng Nabi niku tugasipun teng donya
nggih punika le utami makarimal makarimal akhlak. Dados Kanjeng Nabi niku mudhun teng donya niku gunane untuk dandani akhlak-akhlake menungso. Mulane niku le utami makarimal makarimal akhlak. Nah, napa malih niki bulan Sa'ban. Lah, awake dhewe niki bulan Sa'ban kudu kata-kata ibadahe. Keranten napa? Keranten di mana bulan Sa'ban tersebut niku bulan yang di mana amal kita nanti diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapor nih kalih para malaikat sing bakal disuwane karo Gusti Allah. Umpamane enek sing biasane rasan-rasan, sing tukang rasan-rasan wonge ya teko. Kudunge kuning. Syukur lho kulo wau, ya mbah lho. Jadi pas waktu bulan Sa'ban niki, kita sedaya amalipun diangkat teng langit. Dilapor nih kalian Allah Subhanahu wa taala. Kok umpamane amale dhewe elek teng mriku rapote ya tulisane elek. Kok umpamane sing biasane tukang maido tanggane kuwi ya cathetane ning jero rapot tukang maido tanggane. Oh nggih, nggih. Matur suwun. Niki mung tak rasani kok banyune ora ndang teko ya ngono. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun Mas nggih. Matur suwun. Jadi teng wulan Sa'ban niku jan termasuk wulan sing paling dimulyani Gusti Allah. Lah, dadi teng dunya niki niku ada beberapa bulan yang dimuliakan Allah. Allah menciptakan 12 bulan. Nggih napa nggih? Allah menciptakan pinten bulan? 12 bulan. Ada 4 bulan yang paling dimuliakan Allah, salah satunya bulan Sa'ban. Nah, bulan Sa'ban niki sering dilalekne kalih manusa kabeh. Sewuring, keranten napa? Bulan Sa'ban niku jatuh terjadi pada bainar Rajab war Ramadan, di antara bulan Rajab karo bulan Ramadan, padahal bulan Sa'ban niki di mana bulan yang ketika amal kita niku diangkat kali Allah Subhanahu wa taala. Mulakno pas bulan niki kudu akeh-akeh tobaté. Sing biasane tukang nglakoni elek ya ditobati. Kadang-kadang sing tukang maido tanggane ya ditobati. Kadang-kadang sing tukang ngelone kancane ya ditobati. Lah nggih, kadang-kadang kok ngoten kok. Enek. Wong ning donya ya enek kok. Tanggane tuku mobil ngene maro-maro ning ngrasani. Kae mesti le utang BRI kae ngono. Wong e teko. Kudunge apa warnane kudunge? Putih apa ireng? Alhamdulillah. Mulane mumpung niki wulan Sa'ban, awake dhewe kudu kedah amal apik sing apik-apik. Kranten napa? Kranten peristiwa di bulan Sa'ban, salah satunya peristiwa yang sangat besar niku amale dhewe dilaporne karo Gusti Allah, yang awale rapote niku rapot 1 tahun niki diganti rapot kalian ingkang enggal, lan muga-muga selama 1 tahun niki dosane dhewe diampunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih pun. Pokoke teng wulan Sa'ban iki kudu kakeh-kakeh jenengan kudu nyedhek karo ulama. Jenengan kudu kata-kata nyedhek kalih orang-orang sing alim, nyedhek kalih Gus Adib, kados manakipan. Teng mriki manakipan nggih. Nggih, Gus, leres, Gus. Manakipan rutinanipun nggih. Nggih kudu, apa meneh cah nom-nom niku. Kranten manusa niku kok selama 1 minggu atau 140 hari kok mboten nyedeng ulama, kusakol buhu atin ini ku bakal mati. Mulane wontene rutinan kados nopo niki? Haflah hirusanah, penutupan rutinan manakib dan istiusah. Lah niki kudu awake dhewe kudu semangat. Nyapa kok semangat? Kranten dawuh Allah wa ta'simu bihablillah jami'a wa la tafarraqu. Nyedek kok karo Gusti Allah sampean kabeh. Kok awakmu kabeh nyedek karo Gusti Allah, niku bakal dipenakne karo Gusti Allah. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amri yusra. Sampean kok gelem nyedek karo Gusti Allah, bakal sampean kabeh mengke dikae kemudahan. Wa may yattaqillah, takwa karo Gusti Allah, nyedek karo Gusti Adib, nderek manakipane, nderek istiusahane. Nggih. Kranten napa? Di dalam istiusah itu termasuk penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kadang-kadang awake dhewe sering lakoni dosa kok. Nggih napa nggih? Sering lakoni dosa, kadang-kadang sing neh apa neh dilungkas niki kok dilungkas.
Bermari niki pilihane ra padha ngono wis engke-engkean iki napa nggih? Kadang-kadang amplope ra padha ngono ya engke-engkean iki napa nggih? Lah aku apa mau oleh 100 aku mau oleh 50 ya umpamane. Wong ya teko sing ngono. Manggone ning di manggone. Emburi dhewe. Sing nang mburi dhewe kira-kira latu-latune aman ya. Alhamdulillah. Dadi awake dhewe kudu wonten wama yataqillah yaj'allahu min amri yusra. Nyedek karo Gusti Allah, merapat karo Gusti Allah lewat para ulama Gusti Allah. Keranten al-ulama warasatul anbiya. Kados wonten niku wau, Gus Adib nyedek kalih Gus Adib, melok manakipan Gus Adib, nyedek kalih pondok. Keranten nggih niku wau kok umpamane awake dhewe selama 40 hari mboten kepanggih karo ulama, kosa kalbu maka hati kita niku akan mati. Mulane entene majelis manakib dan istiusah niki luar biasa. Kula niku termasuk penggemar istiusah, Pak Bu. Nggih. Nyun sewu, Bu. Kula niku termasuk penggemar istiusah. Sepokoke setiap malam Kamis wonten kula istiusahan kalih tiang-tiang wis. Setiap jam 11 wonten. Lah, sing tak jai istiusah niku dudu wong sing santri-santri wonten mboten. Kadang-kadang malah garangan-garangan ngoten niku. Lek ngarani lek ngene kula niku teng majelis niku sapunggalak. Sapunggalak niku lek warek bengok-bengok, lek warek lek luwe bengok-bengok, lek warek biasane turu. Neng kene wonge ya enek sing tukang ngono. Enek apa ora? Nggih klambi apa jajal? Kuning neh. Ya Allah. Alhamdulillah. Dadi wa may yattaqillah yaj'allahu min amri yusra. Sampeyan kudu nyedek karo Gusti Allah, jenengan kudu nyedek karo ulama-ulama supaya napa uripe niku tata, supaya napa sembarang perilaku ni kita, perjalanan kita itu dimudahkan kalih Allah Subhanahu wa taala. Napa malih niki teng bulan Sa'ban, kathah banget peristiwa bulan Sa'ban niku salah satu ni napa pengangkatan amal kita teng langit sapi itu. Dadi amale awake dhewe pas bulan Sa'ban menika niku yo dinapa dipun angkat dipun ganti dengan rapat-rapat yang baru dan moga-moga amale dhewe kabeh niku amal-amal sing elek sedan dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wes selawatan sik yo aku tak ngombe degan ya. Nggih, heeh. Sampeyan nyuwun apa niki selawate? Heh? Jaluk apa? Heh? Tahirul qalbi. Rungkat. Rungkat sik apa selawatan? Selawatan jalukane. Iku Mas Misbah, selawatan Mas Misbah. Wes. Nyuwune napa niki nyuwune? Apa? Nasabe Kanjeng Nabi nggih. Oke. Ya wis, nasabe Kanjeng Nabi. Sallu ala Nabi Muhammad. Yeah.
القيامة حيث لا أم الدرجة في النجاة lahir ke ono ing maka dino Isnin rolas Maulon taun taun kacang taun taun kacang Allah Allah Indonesia Yeah.
Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, alhamdulillah. Ini terus ngaji nggih. Korongane prat aja nih. Merengne nggih. Nah. Banyak sekali wau kan banyak sekali napa peristiwa-peristiwa teng wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban niku baina wulan Rajab di antara wulan Rajab kalian wulan Ramadan. Lah teng wulan Rajab niku wonten peristiwa yang di mana pada tanggal 27 Rajab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dikengken Gusti Allah kengken jenenge napa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku napa? Penentuan masalah salat 5 waktu. Nah, kalau peristiwa di dalam bulan Sya'ban, niku ada salah satu peristiwa. Yang peristiwa ini pun niku peralihan kiblat. Halo. Jadi siyen niku jamane sadringe Kanjeng Nabi niku kiblate niku teng Baitul Maqdis. Baitul Maqdis niku pinduk pundi? Baitul Maqdis niku pundi kok Baitul Maqdis nih? Masjidil Aqsa. Siyen niku kiblate teng Masjidil Aqsa akhiripun dipindah teng Makkah Al-Mukarromah. Nah niku terjadi pada bulan Sya'ban. Pas waktu niku Kanjeng Nabi niku ngrantos teng Gusti Allah. Mbenten Kanjeng Nabi niku ketika ngrantos peralihan kiblat niku setiap hari Kanjeng Nabi selalu mendoakan kepada langit. Mendengarkan wajahipun beliau kepada langit. Akhiripun pas waktu bulan Sya'ban Allah mengutus memindah kiblatnya dari pundi wau dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram utawi Makkah. Nah, akhiripun Gusti Allah dawuh qad narata qablu bahwa jika bisamai falan waliyannaka kiblat tarduha fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Ya Muhammad, aku ki jane ngerti lek awakmu bedino niku madep langit karo napa? Karo ngenteni bahwa teng mriku niku kapan pindahe kiblat dari Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Nah, peristiwa niki peristiwa yang sangat luar biasa. Yang di mana Masjidil Haram sekarang niku menjadi kumpulnya manusia seluruh Indonesia. Paham? Dong nggih. Contoh pas ketika haji wong sak dunia kumpul, nggih napa nggih? Nah, niki salah satu peristiwa yang luar biasa yang terjadi pada zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku peristiwa yang pertama. Peristiwa yang nomor kalih. Niku di mana amal-amal kita itu diangkat dari dunia dilaporne kalian Allah ingkang kados kula jelasaken wau. Peristiwa yang nomor telu niku di mana di bulan Sya'ban niku termasuk bulan yang di mana bulanipun niku kathah-kathah termasuk bulan solawat. Mulakno ketika bulan Sya'ban niki awake dhewe kudu akeh-akeh maca solawate. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Dadi ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi niku diturunne karo Gusti Allah pas ketika bulan Sya'ban. Mulane pas bulan Sya'ban niku awake dhewe kudu akeh-akeh selawate. Kudu akeh selawate. Kranten napa? Golek syafaate Nabiullah Muhammad. Kranten napa? Ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi niku napa? Diturunne pas bulan Sya'ban. Yo selawat bareng-bareng go, monggo sami-sami. Sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gus danten tangane diangkat mure syafaate Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Mas. Allahu ala Muhammad. Thank you.
Muhammad. Alhamdulillah, tasya semangat. Dereng ngantuk. Pun, saat ini kita tekoni nggih. Kula wau ya nggo sangu kok, tak sangoni mengke. Nggih, sapa iki jajal ngacungan jajal. Nggih nika sing buri nika, nggih. Nggih sing buri nika, nggih. Ibu ini kok sing bauri nika, nggih. Jenengan paring mik, Mas. Paring ono mik, Dang. Nggih. Nah, ibu ini kok, nggih. Sing wingking niko Mas. Nah, sing wingking niko. Niko lho ibu sing gudungan batik niko lho. Ibu apa mbake kae? Gudung batik. Nah, gudung batik kendang. Awake dhewe ngene yo, santai ngene nggih. Penak ngene to. Niki ibu-ibu ngarep niki jamaah napa niki? Jamaah hibah. Oh, jamaah Yasin, alhamdulillah nggih. Jenengan ngadeg, Bu. Jenengan ngadeg, Bu nggih. Jenengan ngadeg. Nggih. Pundi Ibu emang? Jenengan ngadeg, Bu nggih. Salam riyen, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane sinten, Bu? Kula Siti Fatimah. Oh, Ibu Siti Fatimah nggih. Daleme pundi daleme? Pagutan. Pagutan mriki niki nggih? Nggih. Yogane pun pinten, Bu? Kalih. Kok dereng nambah? Oh, dalam proses. Yuswane pinten, Bu? Kok iso malah tekok kancane umure iso. Wah, rawet. Pinten Bu Yuswane? 40. Oh, 40, alhamdulillah. Putune pinten? Kalih. Putune kalih nggih. Mantune berarti kalih nggih? Tunggal. Oh, tunggal. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Nggih, Bu. Pancasila apal mboten? Apal. Apal nggih? Apal. Hubul watan minal. Kula nek ngaji sering kok ngongkon tiang-tiang Pancasila. Keranten ngene ku wau. Saelek-eleke rakyat Indonesia iku dene apal Pancasila. Nggih napa nggih? Nggih. Lah nggih. Nggih nggo Pancasila mengke kula sangoni 50.000 Bu nggih. Pancasila. Lumayan kena gitu ku Brambang nggih. Pancasila satu, ketuhanan yang Maha Esa. Nggih. Kemanusiaan yang adil beradab. Nggih. Tiga, persatuan Indonesia. Nggih. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Nggih. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan. Nggih, kudu tepuk tangan iki. Urung mesti sing mburi-mburi ning sarapa kae. Ngene apal. Nggih napa nggih? Nggih. Lah iya urung mesti cah-cah ngene ning mburi apal. Kadang-kadang meledak-meledak Pancasila teko undang-undang dasar. Ya Allah, alhamdulillah. Nggih Bu, Mas, paringna Mas. Iki mong sapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, paringna ibuke, nggih. Ya Allah, alhamdulillah. Nggih. Kae sing cah nom bauri kae, Mas. Oh, sing bauri ngacung bauri nika. Nah, nggih. Kae. Sing bauri nika. Niki paringna niki sapa imeng? Ndo mondo, ndi mondo? Ngadeko Mas. Ah, ngadeko. Pak Cari, Pak Cari. Oh, Mbak Cari. Lah kok cari, cari wis gede duit to, liyane. Mbak paring nang, ibu emang nggih. Nggih. Salam riyin. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kaya ngeter undangan. Nama ini sama jenengi sampan siapa Mas? Mas Rian. Oh Mas Rian. Gih. Omay ngerti omay? Omay sampan ngerti? Etan mereka Tamban. Tamban ini ngerti loh. Tamban gak pakel mereka lo Gus. Eh kono kuwi. Gih. Sampan lo kalau momen sedunia madang yang berapa Mas? Tiga. Yang telu? Gih. Bayo. Mas Rabi borong? Dereng. Beh. Piye lo, tak dungane sesuk rabi ya. Nggih, amin. Moro-moro bar tangi turan sing namane ya wis dijabat langsung ngono ya. Umure pinten, Mas? Selangkung. Oh, sik selawe. Nggih. Sak panteran berarti kalih kula. Sampan sekolah apa kerja? Pun nyambet damel niki. Neng ndi? Ten mriki. Ngendi lho? PNS. Apa PNS iki? Pegawai Notoson. Eh masuk. Ya salon iki Mas, salonmu iki ya Nan. Iki salonmu to iki? Sanes Gus. Eh tak kira salonmu. Tane sapa?
Gus Adib. Oh, masya Allah. Gini gadane Gus Sepi ya mbak? Alhamdulillah luar biasa Gus Sepi. Sembarang-barang diayai Gus Sepi. Beh, jan luar biasa Gus Adib. Rukun Islam mas. Eh, sik, tak tekoni. Saman golek bojo sing model piye? Solehah. Ya, siji. Terus. Apa neh? Sing penting pokok bolong, Gus. Ora lho kok yo enek ngene. Yo kudu solehah no, Mas. Wis sing penting bolong iki. Janji ra kan. Wis rukun Islam Mas, heeh. Oh. Apal ora? Mboten Pancasila mawon, Gus. Astagfirullahalazim. Lah awakmu agamamu apa wis rukun Islam? KTP. Ya Allah. Ayo wis. Ora apal Pancas apa jenenge rukun Islam ora apal sampean? Dadak ngrepek. Membayar zakat, Gus. Nomor siji apa? Sahadat. Ya, terus. Salat. Ya. Puasa. Zakat. Arepmu terus. Zakat puasa 5 haji. Alhamdulillah. Biyen najan murat marit. Ha ya sing ngono. Alhamdulillah. Ya wis Mas, kerjane sing semangat Mas ya. Nggih, nggih. Pokoke tolabul halal, selama kuwi halal lakonono. Tadungane sama teng rabi ya, dheke burung. Dereng Gus. Piye lho. Ya Allah, alhamdulillah. Wis noh, kuwi. Paringno. Aja kok korupsi lho ya. Nggih, kalih vokale jenengan mboten napa-napa, Gus. Lah. Wis ana sing duwe, Lik. Beh ya Allah. Sebelum janur melengkung sah ya. Oke. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mas apa mung jenengmu lali aku? Mas Rian. Oh iya, Mas Rian. Mas dolan omahku ya? Nggih. Malam minggu dolan rene ya? Nggih. Tanteni tenan. Nggih, insyaallah, Gus. Oh, tenan tanteni. Wis. Heeh. Sampan syukur-syukur rono bidheke ngono. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ijol ono mike, engko dulu engko. Sampun. Alhamdulillah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Selawatan. Mas Idar nyanyi mas, rodo-rodo Arab ngono mas. Engko sik dumdumane sik ijik duwite kok tenang ya sampean. Aku mah ya sangu rene rumangsane. Ya Mas, selawatan apa ngono sembarang lagu-lagu Arab. Rungokno ya, rong antuk to? Dereng ngantuk to? Oh ya alhamdulillah. Ya shalawat ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. حبيتك يوم تلاقينا لما حكينا أول كلام حبيتك وحلف على تسمع زيادة ده أنا مش بنام النجا إندونيسيا I'm not the only one.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaih. Pen ngaji malih nggih. Ngaji malih. Dadi peristiwa teng bulan Sya'ban niki salah satunya Allah niku menurunkan ayat innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah, niku saking mulyane Kanjeng Nabi Muhammad. Saking mulyane Kanjeng Nabi Muhammad niku sampai-sampai Gusti Allah kalih malaikate Gusti Allah niku yo nderek-nderek selawat dumateng Kanjeng Nabi. Mulane bulan Sya'ban niki termasuk diarani bulan selawat. Keranten napa? Keranten gini ku wau. Allah menurunkan ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi niku pas ketika waktu bulan Sya'ban. Wonten dawuhipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis pokoke jenengan kabeh seneng-seneng selawat nggih. Seneng-seneng selawat nggih. Sing ra tau selawat teko apa ora wonge? Muga-muga ndek enek tiyang pagutan. Iki pagutan nggih. Muga-muga kabeh saya yakin rakyat teng mriki warga teng mriki sedanten iki sedanten seneng selawat. Napa malih wontene Gus Adib wonten rutinan napa wau? Manakib istihusah niku insyaallah kula yakin rakyat berkis danten, warga berkis danten, bijing kelak dia memiliki amah dipun syafaati Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten setunggalipun dawuh saking Nabi Muhammad. Man sholla alaihi wahidatan sallallahu alaihi asron. Uang niku kok maca selawat sepisan. Halo? Uang niku kok maca selawat sepisan, neng Gusti Allah dibales peng 10. Umpamane jenengan kabeh sedina maca selawat peng 100, berarti dibales Gusti Allah peng pinten? Tunggal lewung, gini apa nggih? Umpamane macane ping 1000 sedina. Niku berarti teng Gusti Allah dibales ping 10.000. Dadi umat Kanjeng Nabi niku penak. Oh, akeh bonuse. Maca selawat ping pisan dibales ping 10, ping 10 mansulah alaiya wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Orang yang membaca satu selawat maka Allah akan membalasnya dengan 10 kali balasan selawat kepadanya. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, niki akeh-akeh selawate nggih teng wulan Sya'ban iki nggih. Wis pokoke diakeh selawate sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Jenengan mengke kok kata selawate insyaallah niku dunyan wa akhirane penak. Salah satu akhir zaman niki, hadas zaman niki wiritan sing paling penak niku selawat. Halo. Wiritan sing paling penak niku selawat sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Genah dugi Kanjeng Nabi niku ketika ada orang yang membaca solawat niku tidak akan pernah menolaknya, pasti akan diterima oleh Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wes iki enek ndak sing iso solawatan? Ya jal ngacungo enek ndak sing iso solawatan? Takon nyanyi enek ora? Iki meng seneng kono meng enek sembawa enggak meng sembawa meng Reneo oh saman pergi Reneo Mbak ikut dong coklat nih gue, gih, sik. Nah. Sampai Rene, oh Rene, oke nih, kene, ambil aku gini, bah, aku ya karo kau sam terus no kok, Rene, ha, salim sik, kene, ya Allah, niki Adi Mas Rian, kene, oke nih, ambil aku gini, ya, beri, alhamdulillah, kayak no mic mas, oh enak mic bora, nya, dicekel, mungkin cekel. Salam Rien. Oh, mboten nggih. Wis ning kene ya, mbih aku ya. Oh, nyang tak sangoni nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Ya, tak sangoni nggih. Wis ya. Lah kok ngalih, Mas? Ya Allah, alhamdulillah. Oh, mbak kudung coklat ngarep njejal karo mic. Aku tak kenalan nggih. Nggih. Alhamdulillah. Oh, mike, ki paringno ki, mbik ndi mang? Oh, pendetno nggih. Nggih. Alhamdulillah, jam piro iki? Setengah 11. Oh, salam. Ngateko, Mbak, nggih. Disote ngateko apa lungguh? Ngono wis. Sing mburi pengen roh apa ora? Pengen sumber mau ngateko. Nah, wis nggih. Beh, ya Allah. Salam Rien. Nyapa bungok-bungok ini? Calon Gus Adib. Salam Rien, ya Allah. Nggih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asmane sinten, Mbak? Meli, Gus. Meli, kowe sandal. Loh, lah Meli ak sandal to nggih? Ngapunten, ora apa-apa ya. Nggih, mboten. Guyon awake dhewe guyon ngene. Daleme pundi daleme? Kula mindi. Mindi ngendi? Pakel, Gus. Oh, Pakel. Pokoke daerah kene ngono ya. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Aman umure piro, Mbak? Kulo 20 tahun. Pas 20. Nggih. Wis rabi burung? Dereng. Piye lho? Heh. Nyapa cah selawat bengok-bengok iki? Garangan kabeh niki. Alhamdulillah. Cuman sekolah apa kerja, Mbak? Kerja. Kerja teng pundi? Jualan online kok, Gus. Oh, jualan online nggih. Kadang-kadang jualan online gara fitnah kok ora kerja tapi sugih nggih ta nggih? Nggih. Alhamdulillah. Jualan apa, Mbak, online, Mbak? Skincare, Gus. Oh, skincare layak ayu bagule. Lahai. Alhamdulillah. Selawatan sakit, Mbak? Sakit nggih, Mbak. Yo, selawatan ndang. Napa selawatan napa? Cah, iring ngono ya. Heeh. Apa nyanyi rungkat karo Mas Sepomeng? Karo Mas Misbah, Mas Nada Misbah. Nyanyi rungkat iso ora? Nggih. Rungkat iso ora? Yowis solawatan mbak, solawatan nge. Tapi sampai dua ngeten nge. Sepoknya bengi kemeng dengan solawatan los ngeten nge. Gede dibaleskan di Nabi nge. Nge, nge, solawat, solawat nge. Wis sembarang lagumu apa, jalo we. Saya isomu wis. Werkudara mawon. Oh ya wis, heeh, Werkudara. Yo, ayo cah, Werkudara cah. Anajai siap kok. Anajai siap yo. Lah iya, yo gas. Wis. Sallu ala Nabi Muhammad. Werkudara.
Oh enak mbak suaranya jenengan mbak. Vokal nggih, jenengan vokal nggih. Vokal hadroh. Hadroh pundi? Mriki. Eh alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Nggo paringno. Niki Pak nyentel Pak. Nggih, jenengan paring nih. Nggih. Ya. Nyen sewu nggih. Sewu. Wis. Nyanyi rungkat Mas Misbah ya. Rungkat nggih, enggak apa-apa ya. Wis awedis pokoknya malam niki digawe seneng. Atine digawe gembira. Muga-muga sing utang sing duwe utang lali utang. Mulih kok kene disaur kabeh. Yo. Eh Mas Misbah. Lalu kau terpencintaimu
Telas Gus, rusuh niki lare-lare soalnya dereng garap niki. Oh, kersane Bu. Ya alhamdulillah. Niki lanjut nopo wis dosa? Lanjut. Ya Allah alhamdulillah. Ngaji neh nggih. Wis ae dhewe ngaji selawatan, ya orang-orang nyanyi ya. Sampeyan anteng ya, santai ya. Engko neh ya. Nggih pun. Tak baleni malih. Wau kan dawuhipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man sholla aliyah wahidatan sallallahu alaihi ngasyron. Tiang niku kok mojo salawat sepisan teng Allah dipun bales teng sepuluh. Nah bijing niku umat sing paling penak, umat sing paling kata syafa'at pun Nabiullah Muhammad niku adalah umat-umat Kanjeng Nabi daripada nabi-nabi lintu. Keranten nopo wong sok teng yaumil kiamah niku akeh-akeh umat sing oleh syafaat Kanjeng Nabi niku umat sing kathah-kathah maca selawat. Aulan Nabi aulan nasi bi yaumil qiyamati asharum alayya salatan. Lebih utama-utama umatku besok di hari yaumil qiyamah yaitu umatku yang memperbanyak membaca selawat kepadaku. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi. Dadi umpamane jenengan bedino maca selawat, dimanapun jenengan maca selawat, umpamane cah nom-nom ki karo glier montore rong sallallahu alaihi Muhammad, rong sallallahu alaihi Muhammad. Sak dawane dalan umpamane dalan tulakung galek niku kemput 100 selawat selawatan. Dadi jenengan aja sampe nglalekne selawatan. Napa malih teng wulan Saban niki? Wulan yang dimana termasuk bulan selawat karena innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ayat niku wau diturune pateng bulan Saban. Napa malih wonten dawuh aulan nasi bi yaumil kiamat yang sarum alayya salatan. Sa api-api umat Nabiullah Muhammad yang yaumil kiamah besok adalah umatnya yang sering membaca selawat kepada Kanjeng Nabi. Dadi jenengan kabeh aja sampai ngelolak-ngelalek nih maca selawat. Paham nggih? Paham nggih. Umat Kanjeng Nabi niku penak apa Bu? Kenapa kok penak? Keraton Kanjeng Nabi niku nyafaati karo umat niku welas asih mboten karo-karuan. Mboten karo-karuan Kanjeng Nabi niku lek nyafaati. Bahkan sampai Kanjeng Nabi diutus oleh Allah saking sayangi Kanjeng Nabi kali umate. Sing awale salat niku diutus kali Allah 50 rakaat, akhirnya dipun nyang Kanjeng Nabi karek 17 rakaat atau bisa dikatakan dengan sholat 5 waktu niku pas ketika terjadi waktu Isra Mi'raj. Bahkan Kanjeng Nabi nggih ngoten, seumatku, sakake-ake umatku sing maca selawat teng yaumil kiamah niku bakal sing tak syafaati. Kranten napa? Kranten selawat niku nyambungaken roh panjenengan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mugi-mugi ingkang teng mriki sedanten niki mugi-mugi sedaya ingkang hadir teng mriki niki wau dalu dipun akui umatipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Dong nggih. Nah, opone malam Jumat? Ketika jenengan malam Jumat sing kok pikir aja musuhna Rasul tok. Inna min afdoli ayyami yaumal jum'ah, bahwa lebih utama-utamanya malam itu adalah ketika malam Jumat. Halo dong. Jadi malam sing paling apik niku malam Jumat. Iki malam apa Gus? Iki malam apa gimang? Aku lali dino sampai anak malam Rebu ya cah. Nah jadi malam sing paling apik niku malam Jumat. Inna min afdoli ayyami yaumal jum'ah, pas ketika malam Jumat niku dino paling apik. Faksiru alaiya man sholati fihi fa inna sholatakum ma'rudatun alaiya. Nah nyapa kok malam Jumat niku malam paling apik? Keranten pas ketika malam Jumat niku adalah min afduli ayyamikum afdalul jum'ah niku. Nah ketika malam Jumat jenengan kudu faksiru alaiya minas sholati fihi. Sampen kudu ketika malam Jumat jenengan kabeh kudu ngekeh-ngekeh nih maca sholawat. Dan sesungguhnya solawat yang kalian bacakan kepadaku itu akan sampai kepadaku. Niku dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok jenengan gelem solawat kalih Kanjeng Nabi purun setiap hari membaca solawat Kanjeng Nabi, solawat jenengan niku mboten bakal ditolak kalih Kanjeng Nabi, bakal ditampi. Dan insya Allah kok jenengan kata solawat benjing teng yaumil kiamah niku bakal disyafaati karo Kanjeng Nabi. Kula niku kemutan teng kitab Tafsir Yasin,
niku manusia bijing kelak teng yaumil kiamah niku akan dikumpulkan dengan komunitasnya masing-masing. Umpamane jenengan ngaten niki nderek Gus Adib, nderek Istihosan, nderek Manakipan. Nah, bijing teng yaumil kiamah panjenengan sedanten niku dikumpulaken kalih Gus Adib. Gandul sarunge Gus Adib. Lek saiki aja ganduli, engko cepet delalah rasim pakan. Anu ora mboten, Gus. Lah, nggih. Kula kemutan teng tafsir Yasin niku, kabeh manusa bijing teng yaumil kiamah ikut komunitasnya masing-masing. Umpamane jenengan nderek Gus Adib setiap malam napa mriki anune? Napa rutinane? Malam napa? Malam Jumat. Nah, pas tepat. Berarti malam Jumat niku dalam malam napa? Malam napa, Gus? Malam 11. Nah, umpamane jenengan pas malam 11 dari rutinan teng Gus Adib, Manakipan, Istihusan, benci Gus Adib pas ketika teng budi teng yaumil kiamah gowo bendera mimpin jenengan kabeh. Keranten jenengan derek komunitas si Gus Gus Adib. Nah, bakal niku bijing dijak mlebu swarga kabeh lewati pun jaluripun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dong. Paham? Paham. Dadi awake dhewe ning donya niku golek komunitas sing apik-apik. Komunitas majelis, komunitas pokoknya sing apik-apik. Keranten napa bijing te yaumil kiamah awake dhewe dikumpulne napa dengan komunitasnya masing-masing. Umpamane jenengan kabeh biasanya komunitasnya karo komunitas hibah wan namimah. Wong iya teko sing tukang hibah. Nah, umpamane komunitasnya komunitas hibah yo sok ning akhirat yo ngoten. Dikumpulne karo komunitas rasan. Rasan hibah dong ora? Dong ta cah? Kok cah sih? Dong nggih Bu nggih. Lah, umpamane kok ngoten jenengan bijing bakal dikumpulne nggih kalih komunitasnya niku. Umpamane jenengan komunitasnya nderek teng majelisan sing sae, majelis selawat, majelis zikir, majelis istiusah dan lintu-lintunipun napa malih ketika malam Jumat panjenengan sedanten niku bakal fa inna salatakum ma'rudatun 'alayya panjenengan kabeh maca selawat niku mboten bakal selawati sampean kabeh niku dipun tolak kalian Kanjeng Nabi sallallahu alan Nabi Muhammad. Go sarang-sarang maula ya sol limda abada alal ibika khoy ril halki kulli Muhammad. Ayo saiki sarang-sarang nggih Nabi Putra Abdullah mungkin jenengan jawab Nabiullah Muhammad ngoten nggih. Wis pokoke pesen kula niku jenengan kata-kata selawate napa malih teng wulan Saban menika. Niki termasuk wulan selawat dan muga-muga rapote dhewe pas wulan Saban niki niku ketika diangkat dipun sowanaken kalian Allah sedanten dosa-dosane awake dhewe dingapunten kalih Gusti Allah. Allahumma amin nggih. Go. Nabi Putra Abdullah Nabi Muhammad Nabi kekasih Allah Nabi Muhammad manusia yang ku cinta Nabi Muhammad manusia yang ku puja Nabi Allah Muhammad Maulaya salli wa sallim ta'iman Allah Habibi fa khairil khalqi kulli
Gamis jam 11. Pun ngantuk kan nggih? Piye tok panggah urung iki? Ya Allah. Nggih pun sakniki anu nggih. Istiusan kedap mawon nggih. 5 menit mawon. Istiusan musabiat kedap mawon 5 menit mawon. Istiusan menika kula niku setiap akhir majelis ketika malam Minggu teng Futul Qalbi niku mesti istiusan. Dengan niat muga-muga dosane awake dhewe teng wulan Saban niki dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku istiusan menika niku sering kula siaraken teng tiang-tiang. Kranten niki termasuk wadifanipun Ki Haji Khalil Bangkalan. Lek sumerep makomipun teng Medura Bangkalan. Nate mriko termasuk Yai Soleh Darat, termasuk Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, niki monggo kita sedoyo danten ditoto niate istiusan kedap muga-muga kita sedoyo dipun ridhoi kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan khususipun ketika amal awake dhewe sedanten niki diangkat kalian Allah niku dipun ngapunten kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan wabil khusus dumateng mengke keluarga besar Pondok Pesantren Sobirul Iman, mugi-mugi sedanten asatidipun pengurusipun lebih-lebih masyayihipun Gus Adib lan keluarga niku sedanten dipun ridhi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ya Allah, okay. Sami-sami monggo ditoto niate, dohire ditoto, batine ditoto. Ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadana min sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Amitul arba'atil mujtahidin wa muqallidin fid din. Suwada wa salin 'ala al amil sulthanil auliya Syekhul Qadir Ajlani. Syebautin asabanti Syekhuddin Abi Zakaria wa auladi Sumaila wa Syekh. Syarah itu Bismillahirrahmanirrahim. Alifil kutub allati ta'lamna wa alamna wa nahsusan husan qiyam jul karim. Kiji marsu kita halan kiji mahrus ala adallahi karamatihim wa barakatihim wa syafaatihim fid dini wa dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa nahsu husan husan ila ruhi wa jasadi min jami' hadirin ya Allah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Surat al-latina anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Wa nahsu husan husan ila ruhi ki haji Ali Sumran Sufyan ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. استغفر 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 الله العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام
أحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعاليك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجل كريم وعظيم سلطانك. اللهم صل صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات تقضي لنا بها جميع الحاجات تقضي لنا بها جميع الحاجات تقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات ترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. تعصمت بالعزة والملك والملكوت وتعصمت بالقرود والقرود الجبروت وتوكلت على الحي القيوم الذي لا ينم ولا يمت تخلد في رزق الله تخلد في عبد الله تخلد في أمان الله نصر من الله فتح قريب وبشر المؤمنين بحق كفاية عين سواد كفيد وبحق حبيب عين سنك فميد وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نشهد لا إله إلا الله نشهد لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت العزيز الكبير البسيط القدير وأنا عبدك الذليل الضعيف الفقير الحقير الذي لا حول لي ولا قوة إلا بحولك وقوتك. اللهم يسر لي خير كله ويسر لي خير الدنيا والآخرة وخير الحياة والممات يسر قلوب عبادك كما شرط بها لسيدنا موسى عليه السلام وأن لي قلوبهم كما أنت الحديد لسيدنا داود عليه السلام وأشر الجنود من الجن والإنس والطير والملائكة من كل شيء خلقتهم كما حشرتهم لسيدنا سليمان عليه السلام كما شرطهم لسيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فإنهم لا ينتكون إلا بإذنك نوسهم بقبضتك وبقبضتك صرفهم بيدك كيف تشاء لا إله إلا أنت جل ثناؤك ولا إله إلا خيرك صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Para bapak, para hadirin, para bapak ibu dalam pangapunten-pangapunten ingkang kathah kathah lepatipun saking dalem saking kawula Allah muwaffiq la kawami torik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin ngaji ugi selawatan bareng panjenenganipun Gus Muhammad Salsaladin sampun kelampah kanthi sae boten-boten aral satu kalipun punapa saat kami dari teman-teman Anaja ngiringi adicaranipun panjenengan sedaya khusus ageng keluarga ageng pondok pesantren Sobirul Iman yang jelas banyak sekali kesalahan kekhilafan kata-kata kawula sak kanca kirang pranani penggalih panjenengan sedaya lumantar lisan kawula sak kanca saking Anaja nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ugi sak kanca saking Anaja sepindah malih menawi lepatipun nyuwun pangapunten ugi saking TR Audio juga RG sound system juga dari lighting mungkin ada kesalahan ataupun dari teman-teman dari
video syuting mungkin ada kesalahan kelepatan megah panjenengan sedaya lumantar lisan kaula ugi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun saking kaula anaja kundur karso panjenengan sedaya idina siratal mustaqim wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita persembahkan lagu terakhir dari teman-teman Anaja buat panjenengan sedaya. Iringi kunturipun panjenengan sami. Anaja Indonesia. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Nabi akhirul zaman. Rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad mataharinya dunia, kan bersinar abadi sepanjang Nabi Muhammad, Nabi akhirul zaman. Rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad, mataharinya dunia, kan bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di kelawang gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita cahaya dari atas cahaya. Sampaikan salam.
Mas Maro kan? Wong ayu Krishna mu kinarya hamba susatyo ning haden dilan Sallu ala Nabi Muhammad.